Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa iris maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih kula nomor 265 nggih sami. Nggih. 256. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih kula waca ping 2 ya. Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Intine Kanjeng Nabi khutbah ala mimbari Rasulillah tasyahadat qabla Abi Bakr faqala amma ba'du. Hadis saking Anas bin Malik. Amma ba'du faktar wa rasulih. Faktar mongko milih sapa Allah li rasulih maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Milih alladzi ing perkara. Perkara nu saged derajat, saged macam-macam. Intahu mungguhe Allah. Maksudnya perkara sing berarti menurut pandangan Allah alal ladzi ngalahno ing atase perkara. Alal ladzi ngalahno ing atase perkara indagum kang ana sanding sira kabeh. Wa hadzal kitab utawi ikhlas kitab rupane Al-Qur'an alladzi rupane kitab. Hadza kang nunjukna sapa Allah bi iklan hadzal kitab. Rasulakum ing utusane Allah. Utusan sira kabeh, utusane Allah ning sira kabeh. Fakhudu mongko ngalapo sira kabeh bihi iklan hadzal kitab. Tahdadu mongko entuk petunjuk sira kabeh. Wa inna ma hadza wa an nunjukna sapa Allah bihi iklan ikilah kitab Rasulahu ing utusane Allah. Haddatsana Musa bin Ismail haddatsana Wuhaib an Khalid an Ikrimah bin Abbas qala dhammani ilaihi nabi. Dhamman dekapno, maksude dekapno, dirangkulno cara Jawa dirangkul. Dhamman dekapno to ngrangkulno ni ingsun ilaihi maring Kanjeng Nabi, sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teng Kanjeng Nabi ngrangkulno Ibnu Abbas teng Kanjeng Nabi piyambak. Wa qala lan dawuh sapa Nabi, Allahumma alimhul kitab. Allahumma doa alimhu kula aturi mulang panjenengan bu ing Ibnu Abbas. Jenengan ulang alkitab ing kitab, maksude teng Quran. Haddatsana Abdullah bin Sabbah haddatsana Mu'tamir qala sami'tu Aufan anna Abul Minhal haddatsahu anna sa'atani Abul Minhal ku sami Barzah qala dawa sapa Abu Barzah qala dawa sapa Abu Barzah inna wa yukhnikum aw na'asakum bil Islam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna wa sa'atani Allah taala yukhnikum iku nyemugeno sapa Allah memperkaya nyugeno napa mawon nggih. Inna wa sa'tamni Allah yuhnikum nyemugena sapa Allah atau memperkaya sapa Allah kum ing sira kabeh. Auna asakum utawa gawe derajat sapa Allah atau ngangkat derajat sapa Allah kum ing sira kabeh. Allah nyugena kowe utawa ngangkat derajat kowe bil Islami lan anane Islam. Bil Islami lan anane Islam bagi Muhammadin kelawan anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ismail haddatsani Malik an Abdillah bin Dinar an Abdullah bin Umar kataba ila Abdul Malik bin Marwan yubayyuhu wa ukirra bidzalika bisami wa ta'ati ala sunnatillah wa sunnati rasulih mastata. Babun qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam bu isu biwa jawami'il kalim. Haddatsana Abdullah bin Abdillah haddatsana Ibrahim bin Sa'ad an Ibnu Syihab an Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bu isu bi jawami'il kalim. Bu itu dan utus sapa ingsun bijawami'il kalimi kelawan kalimat-kalimat sing jamiah, kalimat-kalimat sing komplit, sing cara sakniki komprehensif sing komplit. Wa nusir tulan den tulungi sapa ingsun biruk bi kelawan anane ndredeg-ndredege musuh. Wa benama analan ing dalem antarane uta ingsun gunai mun turu. Ro'e tu ningali ingsun ni ing ingsun dhewe. Tak tingali uti tu ingkang den paringi sapa ingsun. Di mafatihi khazainil ardi kelawan kunci-kuncine khazanah bumi. Fawdian maka den letakna apa khazainul ardi fiati ing dalam tangan ingsun. Wa qala lan dawuh ta komentar sapa Abu Hurairah.
Faqadha mongko teman-teman wis tindakan, wis mangkat, wis kapundhut maksud sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum haliti sira kabeh utal ghusuna iku padha napa wae. Ngeleti cara basa kasar iki pancen kudu maknane kasar. Ngeleti sira kabeh ha ing khazainul ardi. Autar ghusuna utawa nak makna kamu senu nyusoni maksudnya nggih ngeleti no. Wa antum autar ghusuna apa ngeleti sira kabeh maksude rakus sira kabeh ha ing khazainil ardi. Au kalimatan utawa Abu Hurairah dawuh ing kalimat tusbihu kang nyerupane apa kalimat ha ing hadil kalimat. Hadatsana Abdul Aziz bin Abdullah hadatsana Les an Sa'id an Nabi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi. Ma minal anbiya'i nabiyyun. Ora ana iku setengah sangi pira-pira nabi utai nabi illa utia kecuali yen to den paringi minal ayati sangi ayat. Ma apa perkara mislu kang sepadane ma uminat den imani apa ma atau uminat den percaya sapa nabi utawa apa mak samimi. Aw amana utawa dadi iman ali ngatasé nabi sapa albasaru manusa. Wa inna makana sine ana apa Allah di perkara uti tukang den paringi sapa ingsun wahyan rupa wahyu. Awha ingkang mahyana ing wahyu sapa Allah ilaya maring ingsun. Farju mongko arep-arep sapa ingsun anni sak temene ingsun iku aksaru. Iku aki-aki ambiya apane tabian pengikuti yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Sabun al-iktida bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulillahi ta'ala wa ja'alna lil muttaqina imaman. Wa ja'alan kula aturi damel panjenengan ing kita lil muttaqina kedhe pira-pira wong sing takwa imaman ing imam ing panutan. Kala dawuh sapa ikilah Abu Hurairah utawa sapa naktadi biman qoblana. Naktadi ingkang anut kita biman kelan wong qoblana kang sedurunge kita. Subhanallah. Wayak tadilan anut bina kelan kita sapa man wong badana kang sause kita. Nomor salah gimana nih? Wa qala dawuh sapa Ibnu Aun salasun. Utawi iki kono barang telu. Uhibbuhunna kang seneng ingsun bina ing salah. Linafsi kedhi awak dhewe ingsun wal ikhwani lan kedue dulur-dulur Islam ingsun. Rupane hadhihi sunnatu ayyata'allamuha wa yas'alu anha sifatu. Amin. Islam wahid. Hadhihi sunnatu rupane ikhlas sunnah. Nggih sunnah nabawiyah dadi sunnah. Ayyata'allamuha ing yen to belajar sapa wong akeh, sapa ikhwan, sapa wong Islam kabeh ing sunnah. Ora belajar tok wa yas'alu lan takok sapa wong Islam anha tentang sunnah saking perihal sunnah nabawiyah. Nomor kali wal Qur'anu lan Qur'an. Ayyatafahamuhu ing yen to maksa paham sapa nas. Tafahum anane boten paham ni maksa paham. Ayyatafahamuhu yen to berusaha paham sapa nas ing Qur'an. Wa sa'al lan takok sapa ngake an saking Qur'an. Wa yad'un nas ila min khairin. Lan yen to ora padha ninggal sapa manusa, ora ninggal sapa ngake an ing manusa, ora ninggal kenangan maksudnya utawa memori utawa napa mawon. Illa min khairin kecuali saking keapian. Illa min khairin kecuali saking keapian. Pun gini ku makna dasar yang mengke kula waca malih satu halaman gitu. Pun kula terangaken. Ini ki Bismillahirrahmanirrahim. Hadis niki nerangno nerusaken hadis sing riwayat Muslim sami gitu. Terus kemarin pun kalau terangkan riwayat bahwa semua nabi itu telah memakai hak doa mustajabnya gitu. Telah memakai hak mukjizatnya. Kayak Nabi Musa asal tongkat, Nabi sinten Sulaiman asal kerajaan, terus nabi-nabi yang lain sudah memakai hak napa? Mukjizat. Nabi Isa saged nguripno wong mati, saged nguripno wong picek. Kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu tidak memakai hak mukjizatnya karena beliau bangga dengan manhaj ya, dengan konsep yang bernama apa kitab buah. Ini ku Quran. Ini mohon kalau terangaken pas ngaji Muslim ini ya. Dan itu hadis Muslim itu sama persis dengan riwayat Bukhari ini. Nah, riwayat Bukhari ini ma minal anbiya'i nabiyyun illa qad utiya minal ayat ma misuhu umina au amana alaihi wa bashar. Oh, ini penting kalau terang. Terus kenapa kula milih tema niki nggih? Niki sitok-sitokan kula terangaken sing mulai hadatsana Abdullah berarti hadis kedua nggih niku. Satu-satu nggih kula terangno. Hadatsana Abdullah bin Subah, hadatsana Mu'tamir qala sami'tu Aufan anna Abal Minhal hadatsahu annahu sami'a Barza. Aba Barza qala
Innallaha yuhnikum auna asakum bil Islam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau teranglah sitok-sitok ya. Agna yuhni ignaan artinya itu membuat cukup. Cukup itu sakit secara materi, sakit secara rohani, sakit secara mental. Na'asa itu artinya mendinamiskan. Ada dinamika, ya. Ada semangat, ada dinamika, terus ada target. Ya, inti asal maknanya gumrega utawa napa wonten napa target wonten dinamika. Niki rungokno nggih. Wonten napa dinamika. Kenapa saya milih hadis ini? Berpuluh-puluh tahun sing lalu nih, kula zaman umur 19 tahun, 16 tahun. Sayyidina Umar itu sering pidato, saya bangga dengan Islam. Jadi Sayyidina Umar, saya bangga dengan apa? Islam. Terus sekarang di Abi Barzah juga gitu. Allah itu menjadikan kamu kaya. Kaya karena Islam dan karena Muhammad. Ini rumah nggih. Niki hadis riwayat Bukhari nggih. As-Sahihul Kutub ada kitab bilan sinten Bukhari kalian apa? Muslim. Jadi mesti sahihnya. Tidak ada masalah apa lagi. Ngaten kula terangaken. Niki penting ya kangge iman teng zaman akhir. Jadi sedurunge kowe mati ku ben pantes, nak mati ben pantes. Walhasil nak mati ben apa? Pantes. Penting mati pantes. Urip ora pantes matine napa? Ora pantes. Urip wis kere matine napa? Kere. Kita sekarang hidup di zaman modern, di mana orang demi sebuah negara juga berani meninggal. Kayak sumpah apa dharma atau sumpah apa saja tentang militer, orang berani mati demi negara. Bajingan demi berani mati, berani resiko demi bajing. Begitu juga LSM, demi gerakannya berani berhadapan-hadapan dengan apa? Negara. Sampai dibui partai-partai kiri, sampai dibui, sampai dibantai. Kemudian kalau era liberal, orang berani mati itu demi makhluk yang bernama demokrasi. Demokrasi, pangeran, swarga, jelas, tapi wong wani mati, wani berjuang demi makhluk sing jenenge apa? Demokrasi. Kemudian demokratisasi itu wani mati. Sekarang dengan adanya Islam, itu kita punya satu ideologi sendiri. Bahwa kalau kita berani resiko ya karena Islam, berani mati juga demi apa? Islam. Punya cita-cita, punya tahapan-tahapan cita-cita juga demi apa? Islam. Ini penting kalau terangkan. Karena setelah era modern, mati alal Islam itu butuh nyali. Karena kita kalah dengan jargon-jargon kayak orang berjuang demi demokratisasi, demi kesejahteraan, demi kebahagiaan. Ini kurang tenan guys, sampai nak kepengen mati Islam. Kulo nu anyaran nikah, niku pertama kulo nu sederenge nikah, sederenge akad, niku metuki mertua kulo, mbek mbah kulo. Kulo hanya punya biat satu. Kulo mboten usah didongakno sejahtera atau bahagia. Wae kulo dongakno nak rabi yo demi Islam, nak mati demi napa? Islam. Ini penting kalau terangkan. Sekarang loh, sak khususnya Mas Jan, mesti Islam bener, paham? Kita ini sering menjelmakan, ya, personifikasi cara bahasa intelek. Barang yang nggak jelas ini kita dewakan. Misalnya kalau orang berkeluarga itu ingin bahagia, ingin sejahtera. Kalau bernegara ingin demokratis. Kalau LSM ingin kiri itu dianggap kanan. Walhasil kita punya jargon-jargon, tahu-tahu ada ideologi baru di luar ideologi Islam, itu demokratisasi, kesejahteraan, kebahagiaan. Dan demi itu kita berani mati. Wong kepen sejahtera diruangi merantau ke Papua, merantau wong Madura nganti merantau ke budi-budi. Wong demi punya uang mengarungi lautan. Andai kan tidak ada jargon yang bernama Islam, lalu semua ini adalah haba mansura, ini tidak bisa kamu panen, haba apa? Mansur. Beda kalau ada Islam. Misalnya kayak golek duit bisa berjuang. Ingin demokrasi supaya agama ditegakkan. Misalnya ingin sejahtera biar bisa menjalankan Islam secara apa? Baik. Ini penting kalau terangkan karena sekarang itu kelihatan sekali. Dan hadis ini nanti dipadukan sama nanti hadis yang qala Ibnu Aun itu. Ada 3 hal yang harus sering kita bicarakan. Niki rungokno tenan masalah paham. Ini memang agak berat ya, tapi rungokno tenan. Pertama yaitu sunnah nabawiyah. Kedua adalah tentang Quran. Ayat tafahamu anhu wa yas'alun apa?
Misalnya ngeten nggih, contoh gampang sing mun ngalami urip nggih, kok sampean-sampean wis ngalami urip. Kalau sampean nekani konvensi atau nekani deklarasi, ini ruang tenan. Misalnya nekani deklarasi Partai Demokrat atau Partai Golkar atau partai apa saja. Di situ itu nanti akan kelihatan bahwa tema terpenting itu adalah ekonomi kerakyatan, mensejahterakan apa? Rakyat. Kalau kamu datang melok seminar bintang Pamungkas, itu yang penting golput, paham ya? Engko anak nekani Madun Mustafa sementing mutung utawa lara ati misalnya, paham ya? Mau anak nekani seminar Ruhin, sementing urip iku pangeran kabeh kersane pangeran iki ra jelas maksudnya piye ya. Oh, wong santri ora di duwe pokoke kabeh kersane pangeran iki maksud piye ora jelas. Paham? Ndak artinya niki rungokno tenan nggih. Niki kok istikharah tenan nggih ilmu niki. Sebuah wacana atau tema sekali digulirkan, maka akan menjadi faham, akan menjadi tema, akan tergambar di hati kamu. Setelah tergambar di hati kamu, maka kamu akan menuju situ. Misalnya kamu ingin sejahtera, maka menuju sejahtera. Ingin demokratisasi, maka kamu meras otak bagaimana bikin undang-undang yang menjamin demokratisasi. Yang pro ekonomi kerakyatan juga akan mikir semaksimal mungkin bagaimana menjamin undang-undang sistem perbankan yang pro apa? Kerakyatan. Jadi semua otaknya, hatinya akan tertuju ke sana. Itu beda dengan kita kalau dari awal background-nya kita buah. Background-nya adalah Islam. Kalau background kita Islam, ya yang semua cita-cita kita, tahapan cita-cita kita, semuanya demi Islam. Misalnya kados kula nggih, mulang Mustafa, mungkin masa wong ra kanggo, tapi pikiran kula niku kan nak rugen Islame bener paling gak ditularno anake ya wong nularno bojone ora gelem malah dibegat bojone. Tapi tahapannya demi napa? Islam. Saya ngajar di sini iso nyebar sunah Nabi. Lan kula nate salat hajat niki rahasia nggih, tapi kula ulangno karena ini penting. Saya itu pernah salat hajat. Ya Allah, nek ana wong terkenal wali kaya Ki Hamid Pasuruan, Mbah Hasan Wangli. Niku Islam untung napa rugi? Lah aku fair lho. Islam untung napa rugi? Tak istilah. Tak angen-angen itu Islam ya untung. Pemene sing terkenal wali malah untung. Kula angen-angen ngeten. Kula piyambak pribadi. Banyak orang meyakini saya alim, banyak orang meyakini saya wali. Kula nggih mikir, apa itu istidraj dari Allah, apa itu rahmat bagi Islam. Tahu saya ra politik koyo ngeten, tak angen-angen iku untung. Islam itu untung. Sakniki wong wis gak roh pangeran tenan. Jadi misalnya wong bangga, orang itu loh, orang dekatnya SBY, banggane ra karo. Sing kenale bangga, apa meneh sing dekat tenan. Soan kiai ning sini itu orang itu loh dekatnya Yusuf Kala, dekatnya Sultan Hameng. Itu orang bangga, sing dikenal yo bangga, sing maklarno nggih napa? Kita ini sudah tidak bisa bangga dengan status-status kita disebut iku lho Abdullah, kan gak keren. Kita udah di asistennya SBY, Soeharto, Sukala kok keren, tapi asistennya pangeran gak napa? Artinya kita harus kembali lagi ke Islam bahwa secara terminologi, secara kebahasaan, secara istilah, secara kultural kita diam-diam sudah tergusur, sudah ke kiri, paham ya? Kalau buatan anti SBY, buatan anti Sukala, buatan orang tak malah anti sing lawan ya wis akeh, sing seneng wis napa? Akeh. Kula nggih kerajaan dhewe, penting gak kok liaden. Ya kerajaan dhewe ora kok napa? Lihat. Ndak niki kula terang. Kula sebagai orang Jawa nggih, kadang nggih enggak nyaman ketika dikatakan saya alim, saya wali. Kadang ya enggak nyaman. Tapi ini lebih baik untuk menjaga konstitusi Islam di mana orang Islam masih bangga kenal orang sing paham kitabullah, kenal orang yang dekat dengan Allah. Ben wong Islam sik waras gamane bangga kenal wong sing kesebut alim, kesebut wali. Soal hakikate wong wali ora wallahu napa alam. Tapi konstitusi Islam masih benar di mana orang bangga yang berbau-bau Allah. Paham ya, seorang muslim bangga yang berbau-bau napa? Allah. Kok saiki nemen. Wong ki gedhe wong alim kok bangga perkara kenal SBY. Kita kenal wong dekate SBY. Wong diceritakan. Itu orang dekatnya apa? SBY. Dekate SBY sama mlebokno swarga tapi. Loh ndak, karena kita Islam, terminologi kita bangga ndak wong iso mlebokno swarga ta ora. Kita Islam, pakai istilah Islam tentu bangga kita iso mlebokno swarga ta neraka. Kecuali kamu pakai terminologi kapitalis, bangga iso ngentokno dhuwit ta ora. Lah kowe kepen terminologi ideologi kapitalis apa Islam?
Kalau ideologi kita Islam bangga kita wong iso nyuwargakno ta ora? Lah nek ideologi kapitalis yang ngukur wong iso nyugihno ta ora? Paham nggih? Lha kula boten kritik sing mafianan politik kok. Dan kula boten justru kula lurus no. Paham nggih? Lu udah masalah, misalnya jimpen mungkin takdir kula nggih mafianan politik. Saya era potongan koyo kowe lah maksud saya misal. Mergo awale itu, paham nggih? Desainnya menapa? Itu. Desain uteke akidahe menapa? Itu. Ndak niki kula cerita mawon nggih. Inna waha nggih rafa'akum bil Islam. Nah dawuh Sayyidina Umar rafa'akum bil Islam. Nah teng mriki yuhnikum aw na'asakum bil Islam. Yang namanya Islam itu apa? Islam itu yang mulai iman kepada Allah, kepada malaikatnya Allah, kepada surga, kepada neraka, iman yang berbau-bau akhirat itu namanya Islam. Tapi sekarang kita sudah tahu-tahu lupa. Wong banggane ra karuan nak ditamoni wong dekate SBC, wong dekate Yusuf. Kok tanggane dipukruli, kok tanggane lah mukrola tanggane wong iku lho, bek ngono lah parke SBC, parke Yusuf. Utawa parke kancane SBC. Lho banggane ra karuan. Padahal ideologi kita Islam, kalau ideologi kita Islam, cara berpikir kita, siapa saja yang menunjukkan kita ilallah atau ilal jannah, yaitu teman kita. Paham ya? Mana kalau cek seneng ya, artinya masih seneng lah. Kita ini masih waras ya. Sering bangga dengan orang-orang yang kesebut wali, kesebut alim. Ini kalau nunggu soalnya kalau roken sebenarnya butuh warga. Mereka nak ketemu SBC Ranyucop, ketemu kalau nyucop. Jadi soalnya kalau roken soalnya malah butuh warga lewat jalur kono ya, enteng. Lalu kalau tujuh perpati gelem, mari cepat nunggu warga. Artinya dia sudah tertanam lebih hormat ulama ketimbang pejabat. Paham nggak? Ya lo, aku wiling-wilingan kan. Aku itu jadi Islam, Pak. Aku ini wiling-wilingan, aku itu apa? Lho boten iki tenang, kula pikir tenang. Lho kula ngaji teng putih-putih mesti dengan nada emosi, kita ini sudah kacau. Begitu juga dosane bakat, iki rungokno. Dosane bakat itu ya dosa. Misale bakat ngeten iki. Niki dawuh Ibnu Aun wau. Wal Qur'an ayyatafahamu wa yasalu andono kata-kata wa yasalu. Misalnya contoh kula mau sing gampang. Bener ora tak contohno awakku dhewe ben resikone tak tanggung dhewe. Ben aku resiko ku ora pati wani. Kok wedi kualat barang. Kalau potongan rang arah doyan kualat, rang arah mandi terus maksud ngomong rang arah mandi. Quran itu harus sering dibicarakan. Kemudian karena sering dibicarakan akan menjadi tema utama. Setelah menjadi tema utama akan menjadi pergerakan. Misalnya kayak kula untuk putih-putih mulang tafsir, ketok ngalim Quran. Gerono tamu ya takok, Gus tafsir Bedawi kalian Ibnu Katsir cara jenengan saya pundi. Ada ngono wong sowan wadah, Gus ayat niki artine sepundi. Akhirnya Quran menjadi bahan diskusi. Dan waras karena ini orang Islam ditakoki wong Islam. Waras kan wong Islam bakat Quran. Dua orang waras bertemu. Tapi kalau kamu misalnya sebagai ulama, sebagai kiamin bakat maslahat di SBY BJK presiden. Wong takok ya bakat iku, kowe ketemu tanggam ya bakat iku ning warung ya bakat. Iku pangeran tapi mbok bokas. Karena kamu temakan, maka akan dibicarakan terus. Dan setelah dibicarakan terus, akan menggusur energi kamu, keislaman kamu. Terus soal kadar, apa tidak boleh? Ya boleh, tapi sekadarnya. Mosok bakas makhluk luwih sering timbang bakas Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kita anti, tidak dalam rangka anti. Betapa tersingkirnya kita dari aroma-aroma surgawi. Cara pangeran Raihanul Jannah. Wong sing model ngene iki gak mambu ambune swarga. Wong bakasane rambu akhirat blas kok kon mambu napa? Swarga. Wong bakasane mau ambu dhuwit, jabatan, kekuasaan. Kok penak bakasane ambu donya kok njaluk ambu swarga. Pangeran ora bento, padha-padha ambu swarga ada aku, ada Robin. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya dari Ibnu Aun, nak kowe wong alim kon sering bakat Quran, dengan sering dibahas akan menjadi tema utama dan ini akan menjadi pergerakan. Ya pergerakan to, misalnya kalau kula sering ngomong Quran, aku kan ngaji Gus Bak wong alim Quran. Mbok sing ra seneng ben nandingi ngalime Gus Bak akhire sinau kan lumayan to. Lha ndak masalah, ora kudu seneng. Lho kula biasa ngomong ngeten sarang tuh dia. Lah karena seneng tadi kalau gampang to. Wong cara kompetisi secara fair, cara Pak SBY yang enggak seneng silakan kompetisi secara apa? Fair. Secara sehat. Padha kalau sebagai wong alim ayo kompetisi secara apa? Fair.
Gak ada masalah. Yang jelas aku hafal tongkol. Jus sing penyanyi lagi ngapal sak jus. Kula maca tafsir wis kesel gak karo maca dalalan golek mujid. Wah. Yo ketinggalan aturan. Wah, mati. Iku tuh kali SPC wis kandidat terkuat sing linga nyanyi nganggo partai ora lolos ya abot lho, Mas. Sora wis kaduwen. Buatan artinya kita fair, ya. Coba ya kita latih, ya. Bahwa setelah kita Islam, maka semua motivasi kita, semua bait kita, semua yang terkait dengan elemen-elemen yang ada diri kita, semuanya adalah berbau apa? Islam. Kita ini jangan didikte oleh bahasa-bahasa yang diciptakan manusia. Cara Quran, in hiya illa asma'un samaitumuha antum wa ba'ukum ma nazalallahu biha apa? Min sultan. Itu nama yang kamu ciptakan sendiri, sebetulnya tidak ada apa-apa. Misalnya kayak mati demi demokrasi, apa demokrasi pangeran sing nyafaati kowe nak ning akhirat. Kok mbok rewangi wani napa? Mati. Ini wonten tiyang sekuler akhirnya Islami soleh. Padahal dulu pejuang LSM, pejuang demokratisasi. Jadi apa mati itu sadar. Buat demokratisasi secara rasional memang benar. Tapi nak ning akhirat itu demokrasi itu wujudnya piye? Apa iso nyafaati ah? Kok tak belani nganti wani napa? Memang saya demokratis. Kita demokrasi artinya ada orang beda pendapat tidak apa-apa. Orang menyuarakan hal yang beda dengan kita tidak apa-apa. Itu kita sebut dengan demokratisasi. Dalam bahasa-bahasa sekarang yang begitu disebut demokratis. Tapi sebetulnya kan kita punya bahasa sendiri. Misalnya, wong kok beda kowe cara kowe piye ra piye. Pancen pangeran kersane gaya aku beda. Beda kan gampang. Kenapa kita lebih kedete dengan bahasa-bahasa yang diciptakan manusia ketimbang bahasa yang dianjurkan Islam, dipandukan oleh napa? Islam. Ini penting kalau aturaken ya. Jadi setelah jargon itu dimulai, maka semua pergerakan akan menuju ke situ. Misalnya demokratisasi, orang menuju situ. Orang LSM menyuarakan kerakyatan, orang menuju ke situ. Orang gay, orang lesbian menyuarakan hak asasi, menuju ke situ sampai ingin diabsahkan kawin antar gay, antar lesbi. Sama, kamu tidak milih Islam atau milih Islam sama-sama nanti ada jargon atau target yang kita akan menuju ke sana. Nah, podo-podo menuju kan kita lebih baik menuju ke apa? Islam. Kalau lah bukan masalah, misalnya kados kula piyambak nggih dukung salah siji calon presiden. Ya tidak apa-apa kita bicarakan ini sak kadare. Kula sering wonten tamu taklat. Jenengan milih sinten? Ya, milih pangeran. Mboten maksudnya presidennya milih sinten. Lah ya tak perhitungno mbek pangeran, aku milih sapa tak perhitungno ora mbek kowe maksudnya. Akhirnya dekne iku ora tertarik ngerti kula cara Jawa ini dianggap sengak. Wong ngomong bener dianggap napa? Oleh kurang ajar. Saya ngaku kali bu tak milih sapa ya milih sapa sing cara pangeran bener. Tapi carane istikharah tapi pokoknya perhitungannya pangeran, nganggu hitung-hitungan apa? Pangeran. Kita ini sudah tergusur lama, nih. Semenjak era khilafah. Ibnu Umar, ini kalau cerita tentang hadis sahih. Ibnu Umar suatu saat teng masjid, wonten tiyang merasa pahlawan kalau bela Ali. Juga ada yang merasa pahlawan kalau bela Muawiyah. Dan mereka berdalih waqatiluhum hatta la takuna napa? Fitnah. Orang tuh harus perang sampai yang berbau fitnah, provokasi dan macam-macam itu hilang. Jadi kudu jelas, nah Ali bin Ali tok, nah Muawiyah tok. Pokoknya yang mengganjal dalam sebuah negara itu dihilangkan. Ibnu Umar rawuh. Niku teng riwayat Bukhari, Ibnu Umar rawuh. Kowe iku salah paham, kowe goblok kabeh, salah paham. Ayat iku waqatiluhum hatta la takuna fitnatun waqatiluhum hatta la takuna syirkun. Kita dulu perang itu untuk menghapus kemusyrikan. Menghapus khurafat, menghapus kemusyrik. Walaisa kapitalikum alal mulki, ora kaya kowe perang demi berebut kekuasaan. Niki penting kalau jadi era Ibnu Umar itu orang sudah mulai minggir, sudah mulai ke kiri. Di mana jargon-jargon kekuasaan itu sudah lebih kuat timbang jargon Islam. Nah, kula pribadi sebagai ulama. Nggih. Niku tetap syukur. Kula ngukure pokoke masjid, kula mun bolak-balik ngatur teng mriki, kula pokoke ngukure iku salat di masjid. As-shalatu imaduddin. Dadi kula niteni presiden mulai Soekarno, Soeharto sampai SBY nitani.
Angger ra ono presiden sing kiyate nutup masjid. Wong Islam jek seneng salat tak lemake. Mergo cara Islam perhitungane agar konstitusi sing jenenge salat itu lancar, nggih dianggap Islam napa? Lancar. Mergo as-salat napa? Imaduddin. Tapi karena kita cara berpikir kapitalis, cara berpikir materialistik, nak presiden itu roh pondok, jadi nak proposal gue pondok ini pun perhitungan kapitalis, paham ya? Pun perhitungan apa? Dan alasannya sama. Tapi nak pondok maju kan Islam ya maju. Pondok sing ora wae jenengan sing maju mun kata ora trimo ya. Maksudnya ya pondok maju sing pondok edekne. Nah pondok wong liya ora maju lah. Lah ya misale dikandani ngono. Mun kathah pondok sing maju. Sing dereng maju wae jenengan. Iku tunggal ora partai kampanye wong anut kiai nggih ben slamet donya akhirat. Mun anut kiai, Mbak, tapi kiai kula P3. Paham ya? Engko sing kiai P3 dipantang pun anut kiai Mbah Sumak tepaan kiai kula PKN. Ini namanya jargon. Orang kan menciptakan jargonnya napa? Sendiri. Jadi zaman Ibnu Umar nih rungokno nggih. Zaman Ibnu Umar itu orang sudah mulai melenceng. Jargon-jargon bahwa kerajaan itu mendikte pun. Ini rukukno tenan ben sampean gak sesat. Ini itu terjadi di mana orang merasa kalau Muawiyah yang presiden, Imamul Muslimin maka akan lebih baik perang lawan Ali. Pro Ali juga melawan pro Muawiyah. Akhirnya ana satu kecelakaan. Ini ku wong sing ngrasa sok suci mergo ora melok perang, blas nganggep perebutan kekuasaan dosa. Nak ngono Ali Muawiyah padha-padha dosa. Padha-padha fasik, padha-padha gento. Lah kelompok iki malah dadi khawarij. Wong sok suci dhewe. Jadi golput itu mirip khawarij. Mirip napa? Khawarij. Mergo ora siap melihat fakta negara, fakta berbangsa dan bernegara. Ya ora iso urip ngoten ora iso. Akhire kaum khawarij yo ngalalo darahe Muawiyah, yo ngalalo darahe. Memang sing bener tetep boten golput ya, kula boten golput. Ya kita tetap nilai. Cuma kan bisa dilihat kalau kita Islam, jargonnya kita hitung-hitungannya apa? Islam. Kan saged dihitung, ngitungnya pakai salat saja. Dawuh Nabi as-salat imaduddin. Awwalu ma yuhasabul mar'u yen apa salat. Saged dihitung. Misalnya ono presiden utawa pejabat kok ora pati seneng basa-basi. Hiburane ku salat. Utawa padha-padha seneng nyumbang masjid. Ya kita anggap baik. Wong tenggene hadis-hadis kekuasaan ketika ana raja dolim atau umar dolim, ketika sahabat takok, "Afala nuqatilhum ya Rasulullah?" Apa sebaiknya pejabat-pejabat itu tidak kita perangi ya Rasulullah? Jawab Nabi, "La ma sallallahu." Jangan selagi masih apa? Salat. Semenjak dulu sahabat semua itu pakai ukurannya salat. Jika sahabat yang merantau ke negeri seberang di mana kerajaannya masih non muslim, itu pakai ukuran raja solehnya ndak kalau salat dilarang atau enggak. Nggih, salat dilarang atau enggak. Jika kalau kita terbiasa ngomong salat, nanti kamu cara melihat calon presiden, calon bupati, calon gubernur, hitung-hitungannya juga gitu. Di potongan ambu banyu ta ora, paham nggih? Raine rai mambu wudu ta ora mambu wudu. Kira-kira sing dikembangno iku salat apa persamaan harkat. Nah persamaan harkat itu repot. Karena nanti suara WTS, suara bajingan itu sama. Jadi era demokrasi bebas, umpama bajingan kok duwe 5 triliun. Uang iso tuku suara. Padahal mayoritas uang bajingan. Itu sing dadi napa? Ketua napa? Bajingan. Nah, repote liberal atau demokratisasi yang ngoten. Suarane rogen sing salat meli cilik, mbek suarane wong sing meli cilik dadi lonte padha. Napa? Padha. Suarane bajingan sing suwene kriminal ambek kiai sing soleh mulai cilik iki padha napa? Sitok. Padahal dalam bahasa fikih kan enggak, suara orang yang tidak soleh, fasik itu tidak dihitung. Syahadatnya juga ada dihitung, kesaksiannya ada dihitung. Apalagi suara pemilihannya sama sekali tidak dihitung. Tapi kalau yang demokrasi kan dihitung semua. Jadi bisa dihitung. Saiki wong Indonesia misalnya sing soleh 30%.
Nak 70% wong ra saleh kabeh, berarti presiden itu versi wong ra saleh. Kan sakit napa? Sakit itu. Karena dalam sistem demokratisasi, suara orang soleh, orang soleh, sah. Nah sebab itu kalau kita terbiasa punya bergeni yang bernama sholat, nanti akan terbiasa ngeten, misalnya ngeten. Calon presidennya mikir, wah Pak Yai itu pokoknya taruhannya gampang, agar aku bisa jaga kelangsungan sholat mesti dipilih. Nanti presidennya yang katut kita, bahwa kita sebagai suara rakyat, yang paling diperhitungkan apa? Sholat. Tapi nak kita kapitalis, calon presiden juga ngitung kita secara kapitalis. Tarife piro ya kiai sak mono iku. Akhire takok time. Nah sapa ya iku pantese disangoni. Iya. Karena kita kapitalis, maka dia ngitung kita juga secara apa? Kapitalis. Paham ya, ini perlu kalau aturaken teng mriki. Mergi sekarang jargon-jargon keislaman mulai tergusur oleh jargon yang kita ciptakan. Ane lewat ngaji niki kula niati, kula istikharah iki. Quran iku bokas bakas. Nak mbok bakas dadekno pergerakan. Engko tasaul anidin ya urusan Quran. Mulane dari Ibnu coba sekarang contoh gampang tuh Ki Arwani lah, contoh paling mudah. Ki Arwani itu kiai alim, apal Quran roh sab'ah. Ora tahu bakas politik, ya ora tahu bakas duit. Bisa dibayangkan, di era itu pun wong bakas senengane wong bakas duit. Mulai Nabi Adam sampai kiamat nek jenenge wong tetep senengane bakas donya, bakas duit, bakas kesejahteraan. Tapi berhubung ada sosok Ki Arwani, pokoke bakasane tajwid. Carane muni dos nganti kesel. Carane muni dos nganti napa? Kesel. Mari awe nganti pokoke ukurane gitu mlebu. Kok muni karena dibahas terus oleh Ki Arwani sak murid-muridé oleh Mbah Munawir sak murid-muridé. Akhirnya wong kepengen, wah mondok ning Mbah Munawir kepen lanyah kaya Mbah Munawir. Mondok ning Mbah Arwani kepen sapah kaya Mbah Arwani. Wong dibukas-bakas. Suwe-suwe wong yo tertarike kepengen maca tajwide bener macane wong dibukas-bakas. Jajal misalnya Ki Arwani ngomong ini pisan, katut pisan misalnya umpama katut jahiliyah. Coba ora ono gunane belajar tajwid bener. Sikile nek ora di dhuwit ya sumpah. Misalnya Ki Arwani bakatane ngono, iku tutup Islam napa? Lah dia iki melo-melo ngono, wis mari tutup. Mongane kula ora tau keterucut ngene mboten ate. Mboten ate kula keterucut. Ngalim lara di dhuwit semua mboten ate kula keterucut. Kula biasa dhewe sowan iki iki, jenenge kok puwede gitu. Ya isi ra puwede. Ya wong mari senengi pangeran ning donya ya sing umat agamane Allah ini pede. Karena kita ini melawan, sebetulnya kita tidak ingin sombong enggak, melawan orang yang sudah pede dengan uang, paham ya? Tapi malah sing aku diarani sombong. Mu seneng apa diarani sombong, seneng duit diarani gak sombongnya ajaran opo. Sing bangga mbek apa diarani sombong, sing bangga mbek duit diarani gak. Kumko di sepuro pangeran bah jenengan. Lho coba ini bener Ibnu Aun. Wal Qur'an ayyatafahamuhu aw yasalu. Wes contoh gampang Ki Arwani. Ki Arwani wong menang. Kula menangi Arwani. Bapak kula murid Ki Arwani. Kula nggih menangi beliau masih sugih. Istri beliau itu kebetulan masih keluarga mbah saya, buyut saya. Malah istri beliau kalau panggil mbah saya itu Budi. Jadi saya tahu betul. Akhirnya apa? Orang bergerak. Wong mondok di Ki Arwani kepengen khatam, kepengen hafid, kepengen makroje bener, ngono sing tingkat tinggi kepengen sab. Dan orang bangga padahal bar sapah tetap kere. Bar hafid ya tetap. Tapi nek wis maca sesuai makhraj banggane ra karu. Itu betapa pentingnya dibakas dan konsisten. Sama seperti ada partai PRD bangga karena LSM di penjara wae ketuane bangga karena dibakas terus. Masa kita sing hafal Quran ra bangga mergo kere, lha ketua PRD di penjara, lha wis bangga. Kita sing hafal Quran gak tahu bangga, malah gaya ajaran anyar pula hafal Quran nek ra di dhuwit sumpah. Iya karepe rupi. Sing dimaksud iku piye? Lah niki kiai sing sering kula Fatihah itu kiai-kiai sing cara kula niku ngoten niku, model Ki Arwani. Model Badim Yati. Wong roe Badim Yati pokoke salat, deres Quran mulang isi kutok. Coba kalau kamu pakai bahasan demokratisasi, orang kok nggak mau terlibat ke LSM-an, nggak terlibat urusan negara, maunya apa? Tapi kalau kita bicara tentang agama, akhirnya santri ini kepeniru. Wah,
Aku trawehku cek 2 jam, urung nang dingi badhe nyati traweh suwengi. Akhirnya jadi bakasan, tren traweh suweng. Gak nglakoni lah pokoke dadi bakasan. Lho iku lumayan, artine ana wong sing ijek tertarik tentang Islam. Lan kula nggih ngoten, kula diarani ngalim tafsir seneng mboten krana khasbun nafsi boten. Akhirnya orang tertarik ingin belajar napa? Murid Ki Arwani kata ngaji kula. Yang dulu ngaji dengan Ki Arwani sekarang ngaji sahabat. Teng Rembang niku kata teng Tuban nggih Kak. Mergo nerusno nggih. Zaman Ki Arwani ngaji tajwidnya, terus ulumul Quran diterusno ngaji kalian apa? Kula. Beneran kula nggih gadah darah kudus. Buyut-buyut kula niku turunan kudus. Artinya karena sering dibaca. Coba kalau saya batal wudu nih. Ngalim tafsir lah arah di dhuwit jebule sumpah. Anggere ana santri ngomong ngono, anggere ana tamu ya ngomong. Sing ngapi-ngapi kan pikir. Jebule padha wae. Akhirnya dia, wah Ustaz juga manusia. Wah berhubung bakat terus malah tertarik. Lho guys, kula sering dia tamu-tamu kiai-kiai ngalim nak takok kula. Cara jenengan niku Gus, tafsir Bedawi ya Ibnu Katsir apa iki? Ngenten urusan riwayat saya Ibnu Katsir nak Bedawi ngono. Lalu wong tertarik. Akhirnya dia kok mulai kok ada anak MKM kok ngalim kok Gus Bah. Dia juga bangga Gus mungkin kion nanti yang kok jenengan. Akhirnya ada institusi Islam yang kita jaga dan jadi bahagia. Ya podo ana kiai bakat pilpres terus ngoten. Ana tamu bakat pilpres. Engko ning warung ya bakal ya jadi bahasan terus. Ya tidak apa-apa, memang tidak apa-apanya. Masa bahas SBY, BJK, lebih sering dibahas bahas pangeran. Iku Islamnya umur berang dino, kok ngono iku. Pangeran sing kita imani mulai lahir sampai mati, sampai soben ila abadil abad. Itu harus sering kita beri prioritas. Lebih sering kita bahas. Wasabbihuhu bukrotau wa asila. Piye bukrotau wa asila iso dadi tim sukses sore tim sukses. Ora wasabbihuhu wamdahuhu bukrotau wa asila. Hune rujuke ning capres iku. Dan pujilah dia bukrotau wa asila. Ora ana ajaran Quran wamdahuhu bukrotau wa asila. Sing ana wasabbihuhu bukrotau wa asila. Buan sesat Allah aliranku. Jek mlebu swarga mendingan terus. Mergo ana dalile. Niku kula seneng model Ibnu Aun. Kula ngrasakno tenang. Lho coba ya. Di era modern menariknya orang kayak Ki Arwani itu menarik apanya? Duwe rapati duwe, wonge ning dalem ae. Tapi karena beliau konsisten istiqomah bakat Quran. Uang pergerakan ke Kudus mau kepengen ngaji Quran, ngaji tajwid, ngaji maksud. Lho untungnya nak menibet bener untuk apa ya? Untungnya nak muni latak mana mecuca-mecucu untungnya apa? Tapi karena kiainya bahas terus ditirakati, wong tertarik, kepengen maca latak mana bener. Engko nak bertukar bangga. Wah, ilat melek ora lulus. Sing lulus yo banggane ra karuan. Lho wong kok trimo bangga be latak. Sementara wong liya wis bangga mergo dekate SBY. Paham nggih? Tunggale institusi keuangan Joko ngono kok wong bangga misale roken bang, aku tau nyucuk. Bali maksud mau dhisik pas Mbah Hamid Pasuruan sik sugeng tepat Lah nek itu untuk apa? Tapi karena kita Islam yo bangga tenan, nggih mboten. Mergo wong wis do bangga, mergo salaman mbek SBY JK difoto. Dua ruang tamu fotone SBY mbek napa? Ya tidak apa-apa, kalau tidak apa-apa tidak apa-apa. Tapi kita harus menyaingi itu. Nak wong bangga salaman mbek JK, aku bangga salaman mbek Mbah Hamid, Mbak Ali Maksum, Mbak Arwani bisa. Paling enggak ditandingi dengan kesaleh. Memang kita ada anti beliau, tidak apa-apa. Kalau lagi milih antara SBY, JK, kalian cinta? Megawati, milih, kalau tetap milih, salah sitok milih. Itu orang milih kabeh. Kalau ini buatin nanti golput, tapi terdiri golput terus. Jadi benten loh, golput terdiri apa? Rian pas pilihan Rian, kalau pas pilek pas tenggene Mekah. Lah wingi-wingi kertune ilang. PPS tuan kula. Gus milih boten. Wah kertu kula ilang. Kula ndani Gus tak milih ya, pancen nak ning desa ngger kiai mulyane ra karuan pegene desa. Wah mau ilang Pak, dadi kempor boten bisa milih. Emang darani golput boten wani bojo kula tak kon milih. Milih sinten Gus tak kok kula. Ya milih kok ono sebab pilih ono tau. Nah, caranya sholat tak kok aku, caranya milih ora usah. Saya itu saking ingin konsistennya menjaga konstitusi kealiman itu sampai begitu. Pokoknya tidak bakat liyane urusan ngalim ora tertarik. Mane kata tamu sing kecewa mbek kula. Gus Ba nak ngaji ramah, nak tamu nek gak ramah. Wong alim juga tamu-tamu nak. Wong alim juga apa?
tamu-tamunan takoke ra kok. Sing sugih pengen tambah juga, sing melarat kepengen sugih. Mungkin dia ora carane sugih. Wong aku dhewe ora carane sugih, wong yo takok kepengen apa? Sugih. Amat langun iki wae ilmu Kanjeng Nabi. Kula amliku li nafsi dara wala nafa nila napa? Masyaallah. Walau kuntu alamul ghaib balas taksartu minal khair. Wong kok takok aku mandharat atau manfaat, aku yo ora roh dari Kanjeng Nabi. Umpama aku roh sing apik tok las taksartu minal khair. Nasibku ora apik terus. Wong aku dhewe ora roh dari Kanjeng Nabi. Mun kadang kiai bodho ditakoki carane sugih kek ijazah. Undene dhewe ulawake wae wis sempal. Ape salib yo ora kelar. Kok ngijazahi wong su? Pede. Mune dhek ora dalane sugih kok malah. Iku kaya ning pondok. Joko tuwa ning pondok. Nyimpen donya mahab. Bau dene kira ana perawan ngambut kok ngedaro donga napa? Maaf. Lah nek dene laris sak wong ngantri. Jute ora ana sing napa? Antri. Penting, contoh gampang ya. Sekarang itu contoh mudah itu. Ketika semua orang bicara pilpres, maka kayak pilpres sebuah agama. Wong ngalor ngidul bakat napa? Tapi sebetulnya bisa kita tandingi. Yaitu tadi contoh gampang Ki Arwan. Ki Arwan itu orang sing bakat piye carane ngendikan dot bener. Carane ngendikan bedane sin mbek sin. Sing nerangno huruf siddha sak mene, huruf sing rokowa sak. Iku kan gak menarik lho, nek iso huruf siddha piye? Salim maliki yaumiddin, yaum kudu siddha, din kudu siddha. Terus iki huruf rokowa, iki hamas menarik endi? Padahal dalam demokratisasi wong menarik. Mensejarjarkan antara kaum pinggir dan kaum tengah. Ana ngomong sesuai fasera karo kan ojo sampai Indonesia dipimpin oleh neoliberal. Wah, sing ngomong ya ora paham, sing bisa ngomong ya napa? Kita harus ngomong ekonomi kerakyatan. Lah sing ngomong ekonomi kerakyatan duwe wis sak triliun. Rakyate tetep ra duwe. Ora, yo dekne ora rakyat, wong duwe sak triliun wis gak ngarah rakyat. Coba ya. Tema-tema ini memang menarik. Akhirnya kiai-kiai kabeh takok neoliberal itu apa? Ekonomi kerakyatan. Golek bukune tok kaku ati. Artinya kene malah katut pembahasan mereka. Iku naudzubillah min dzalik. Jangan katut. Harus mereka sing katut bahasan ki. Lho kula mboten sombong. Cita-cita kula niku tunggal. Umpama kula jeng ben. Nah, maksudnya nek diparingi umur dawa, tapi kula mboten tertarik jelas. Umpama kula ditetir dadi gede disowani presiden umpama. Mbok piye wae cek aku sebagai manusa ya doyan dhuwit, doyan pejabat, sebagai manusa, pas umat manusane maksudnya, paham ya. Tapi saya sebagai ulama tetap tak ajari salat. Apa saja yang khas agama. Gak gelem ora usah sowan. Niku kula pun janji teng pengira. Artinya khas kita sebagai ulama tetap ajarkan. Misalnya andekan presiden datang ke saya tetap pertama bilang tentang bagaimana cara syukur yang benar. Bahwa Anda sebagai presiden itu hanya status menurut manusia. Di mata Allah tidak ada presiden, tidak ada rakyat. Yang ada inakramakum indallahi apa? Tetap akan saya ajarkan. Kang rungokno ya ora usah ketemu. Wong aku kenal presiden yo mangan, bareng kenal yo mangan padha wae. Orang yang sekuat kita dalam memahami pentingnya surga dan neraka, pentingnya ridha Allah dan suhtuwa, itu akan melihat begitu-begitu itu kecil semua. Karena kita tertanam di otak kita, di hati kita yang terpenting adalah suhtuwa atau ridha. Angger wong kok anggap ngono iku penting, berarti orang sering di hatinya tertanam ridha Allah atau suh. Coba kalau orang tertanam hatinya, aku diridani Allah apa dibenci Allah. Iku nganggep ngomong ngono iku nggih biasa mawon. Artinya biasa ketika presiden sowan ya ini dalam rangka menggapai ila ridha Allah atau ila sukti. Iki nyerempet neraka apa nyerempet suar. Ya tapi tak perhitungan kapitalis cara nasib adoh banget mikire. Ya ora usah kok ngono nek nek presiden pikirane kok niku kado. Aduh. Lah tapi kadoan ku Islam. Cek adoh cek ra adoh sing iku sing jenenge napa? Islam. Mulane kula seneng nggih niki pendapat non, incak non. Mun nangan terus. Kula niku dia anak umur 2 tahun setengah. Sing nomor tunggal umur 7 tahun. Roe kula wis pokoke anggere esuk mulang Quran, angger mulang nggih mulang tafsir. Ngoten tok roe. Niku anggere ditakoki toko-toko
Neng bapak milih apa? Partainya bapak apa gitu? Bapak itu partainya Al-Quran. Berkorang ini bapaknya beboknya mau bakas Quran tok. Anak kula, ya itu betapa, artinya kalau cerita, betapa seringnya pembahasan itu akan mendikte suasana, ya, menciptakan. Di kula kados ngeten iki mulang teng sarang iki paling tiyang ngenteni kula mak petakok. Gus lom tenteni Gus wingi niku kula jagal ayat niki artine napa wah beneran ketemu jenengan. Jajal sing kiai biasa bakas politik. Kula entuk kiai jenengan milih sinten badhe kula entuk. Water water. Sementing ojo batal lho, kiai kalau kula ora usah batal ya. Ora usah napa? Batal. Niki penting. Apalagi kita punya contoh. Ya, kita punya contoh kayak Ki Arwani, Mbak Dimyati, banyak lah kiai-kiai yang konsisten ngendikan hukum, kemudian ya diangkat derajatnya lewat hukum. Lho wong kok iso mulya liwat dot ku piye jajal ning zaman Mesir. Ki Arwani sana turune sugih, mulya iku barokahe dot. Mbah Munawir barokahe napa? Dot. Lho wong kok iso mulya mok barokahe napa? Dot. Cara zaman saiki wong bae mulya proposal niku. Wong kok mulya liwat jalur napa? Dot. Ora tok to cara uteke wong saiki napa? Wes. Mulane ngomong Quran ndonga sampai wabis ini apa bil kafi karomatan nabi dodi. Mergo uripe barokah dot, barokah kaf, barokah hak. Asal gak batal lho ya, syaratnya apa? Tapi andekan zaman iku Mbah Munawir, Mbah Arwani kok batal. Mas Rasul wis bener Quran kula nyajebul nek ora duwe ya batal gak tutup agama apa? Lha iku pintere Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nganti kabudut ora batal. Apa meneh dek suhune malah ora pantes batal lho. Kanjeng Nabi nganti mek kabudut ngendikan konsisten, aku meh mati. Ora ninggal apa kecuali amro ini. Intamak sabtum bihima lan tadilu abadan kita bawa wasun. Ngono terus Nabi mulai dadi nabi nganti mek kabudut pokoke anggere ngendikan aku ninggal perkara loro, kita bawa wasun. Nah. Coba misalnya Nabi keterucut batal. Aku wis nabi, pleke pangeran. Jebule ora duwe dhuwit wah tutup Islam nanti itu dadi Islam. Paham ya, mulane kula kepengin nantut nabi ora melok nutup agama, paham ya? Kula biasa nak tak bojo kula. Gus niki anak kula badhe priksa di dhuwit to. Ora nek duwe sih digoleki, sementing aja keterucut nek ora dhuwit sumpek kabeh. Nek ora duwe digoleki, tapi ora usah keterucut nek ora dhuwit sumpek dol-dol napa ta apa. Wong adol TV yo ora M, wong adol agama ora M, kok adol TV napa? Agama. Lho kula kadang jarang. Misale sepeda ontel kula dol. Kadang ana takok, Gus sepeda ontel mbok dol. Gus sak kancane napa? Gus rata-rata kancane kejab kowe. Zaman akhir adol ontel M, nek adol agama gak M. Wah kok nyindir ora nyindir. Lah aku yo nyindir gak oleh mrene ngono. Pancen tak jarang. Uang itu sering lho, kalian kula jagal. Kayak sedalu kula bar magrib berhubung mau ke Jogja, bar magrib kula iki tuku mie ayam teng Pandangan. Nggih kumpul wong awam mau. Terus seneng teng pasar Pandangan. Bae wong alim kok senengane marung. Lah terus apa? Wong alim marung iku nulung wong diwarungi mergo mlarat iso jajan, mergo ana sing napa? Marung. Zaman akhir ki adul agama di marung napa? Mau. Tapi dasar keramat nggih kula mboten nate jatuh perkara wonten nggih tetep keramat mau. Artinya biasa kan kalau mahrum ra keturunan damai memang. Ya tetap mulia kalau karena saya menghormati Islam. Bukan dalam rangka melecehkan institusi napa. Saiki kiai ra di dhuwit ku F. Sementara sing ngajul agama gak dianggap napa. Lane niki ge lewat ngajine Ibnu Aun iki kita punya pendirian. Quran ku bakas terus. Nggih dalam ilmu lughat tafahama ya tafahamu tafahuman artinya apa? Memaksakan paham. Wal Quran ayat tafahamu. Sehingga karena mereka memaksakan paham, sering dibuat dialek, dipakai tanya jawab. Kulo nu nganti sakniki ngoten, kulo syukur nggih bahwa pergerakan di sini di mana-mana itu orang ingin tanya. Carane memahami ayat secara benar gimana? Kasihate waqiah apa yasin apa? Ini lebih baik ketimbang kita ngomong ulak-ulak urusan duit. Saya itu yang disebut Kanjeng Nabi wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zaharatal hayatid dunya linaftinahum fi. Kowe nek dadi wong alim, iku niru Kanjeng Nabi. Urusan donya aja mbok delok suwe-suwe. Kok mesti kowe kena fitnah.
Kowe tertarik bakal capres mesti ro SBC ning TV. Wong kok mulyane ngono dikawal wong buare numpak mobil wong melayu ngawal. Delok isuk kalah wong kok mulyane bareng wong sing kecelok wali mbok sowani wis watuk, engsele coplok. Paham nggih? Anake meler. Nggih, Mas. Lho jenenge nafsu mesti tertarik sing keren ngoten. Mulane jare pangeran, aja geman, Mas. Mripatemu ndelok mbek wong-wong sing tak kei kenikmatan donya. Nak mbok delok suwe-suwe mesti dadi fit. Kulo niku wis wong alim. Niku nak delok gemerlape teng TV kadang nggih tertarik wong kok mulyane. Kita turu maca omas rubungi nyamuk potongane wong iku nyamuk sitok militer gak trimo. Paribasar ana nyamuk sitok militer gak trimo. Kok ora tertarik kuwi? Terus kenal kok gak bangga wong nang kenal wong mulyane ngono. Mergo kowe sering delok akhirnya kena fit. Coba kalau sampean sering maca tentang Hasan Asyadzili, maca sejarah Abu Yazid Abus, dengan sendirinya kayak dicita-cita kepengen jadi wali kok Hasan Asyadzili. Yo kepengen niru perilakunya Abu Yazid. Artinya betapa orang itu mudah didikte oleh yang sering dibaca, yang sering dikagumi. Lalu kalau nu delok TV, kalau nu nak delok TV mboten nate suwi. Misale delok capres ya sekedar. Kadang gitu tangkel TV istri bagus kok nang delok ora tau tamat. Yo ngaku maca Qur'ane kadang ora tamat delok ngene apa. Jadi aku nyetak jarak ben roe separo. Paham ya? Terus ora tau tamat kok delok capres cawapres apa? Tamat. Lho niku ilmu tenan. Paham ya? Jadi niki wal Qur'an ayyatafahamu wa yasalu. Ya kita itibar baru kayak Bang Munawir, Mbak Arwani, baru kayak ulama-ulama dulu. Wong kok tertarik ambek ndok. Nyatane pangeran yo mulyane beliau-beliau lewat jalur napa? Lah wong mau dadi model ki Arwani mau kepen iso dot jajal. Mau kepen iso napa? Ngono ustate udah kurang ajar. Mergo nak wong pertama ngaji ya mesti a'udzubillahi minas ayu beda mbek ain. Barang mangap kurang ngopo. Ukurane iki mlebu. Mergo nek iki Arwani kan sopan, tapi satu-satu dia kurang ajar. Ukurane iki mlebu. Wah, gitu. Sing kalkulasi kadepi wong Indramayu, wong Tegal. Wairil maghdubi alaihim wala kurang kenceng, sidak wala Dene ra tau iso. Mergo kiai Tegal Indramayu daerah kono mbok ngalimo sudul langit walat toli. Suwe-suwe ana kontesto. Gini loh Pak Dot saya dan Dot Bapak B. Gini loh Pak Dot saya dan Dot Bapak. Ya itu kali ngajari dalu bingung. Nak dale Ki Arwani dal-dal Jawa Tengah Jogja isih padha alhamdulillah. Tapi nak dal-dal daerah halusan mesti mirip dal. Alhamdulillah. Mesti mirip napa? Dal. Lah nak daerah wong kulonan malah koyo alhamdulillah. Jadi iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, akhirnya dal saya dan dal Bapak. Loh tapi kan lucu, wong sak donya mau pergerakan pembenahan dal, paham ya? Wong wis geger neoliberal ekonomi kerakyatan, nek kene geger perkara napa? Paham. Beri Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka annaka alhamdulillah. Andari tanahna wa dzurriyyatuna wa talabidatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata wa yuzakkihuna kama aw majalil qur'ana rafi'a qulubina wa aktsara fahmina wa aktsara kalamina hatta nakuna ya wa syairina fi wa mustakhirina Allahumma sinal istighfar fi kitabikal karim warzuqnal istighfar ya Allah min fahmihi wa ta'allumihi wa ta'alim hatta nakuna ya nasirina umma wa fa'ina matahati Muhammad innahu ya Allah nur wa hudalil alamin wa innahu kitabun azizul la ya'tihil batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ila mahabbatika wa hadaytana ila mahabbati rasulika
wa hadaitana ila mahabbati kitabika wa ta'limihi wa ta'allumihi ya wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana ya Allah wa hab lana min ladunka rahmatan Allahumma aghnina bika amman siwaka Allahumma aghnina bika amman siwaka Allahumma aghnina bika ya Allah amman siwaka ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha Yeah.